Ental. Ini namanya ental ya, Mas? Ental apa-apa? Ini. Lontar. Lontar. Jadi pun ental, Mak. Lah yo. Oke deh lo, Mbak. Oke deh, Mbak. Kasirnya Mbak Win aja. Kasirnya lo lagi maju. Nah, kenaan mobil aja mundur-mundur ini. Wis tak ingeti yo. Ini namanya ental. Nah iki. Nah apa? Maaf ya Mas ya. Tapi kok kono Mbak wis, Mbak. Sudah cepet. Iki sampe niki pira Mas? Siji 10.000. Siji 10.000. Lah tra isine iki nek telu ya 10. Iki pira Mbak? 10.000. Hah? 11? Hah? 15. Ngomong nek itu kok awake 10.000 Oh. kok. Jo ngenyang ae. Lho cilik. Di duit ngomong di. 2.000 e. Alah ra iso iki. Mas itu Korea. Lho jarane 3. Dipateni sik, dipateni sik. Dipateni sik. Pateni. Guys, lan tiba ke lho, guys. Dipateni sik, Mbak. Anune. Mare rambutnya abang ke lho, gedene Obi. Beli 2 apa 1? 2 ya. Loh, ya saya pengen oncak-oncak dhewe. Angel, Bu. Aku iso omahku Tuban. Sitok. Hah? Iki deh, kono kok kene kudu sitok. Karepmu lah. Selawewu Mas loro. Ora lagi kenyang malah sing kenyang aku. Lah yo. Benteng. Oh, belajar ini maju-maju. Arep dipangan dhewe entek iki lho piye? Eh, Kabangan rambut kuwi makane nek gak kontak nek tedoken wae lho. Udah terakhir kesukaan. Dan cepat apa? Sang ayo. Kira Loro 20.000 Yo, sitoke lurus 20.000 stok lurus 20.000. Lah kole sampe bingung lan nyauri ki lah. ya Mas. Ini iki pira Mas? Enggak lah. Iki. Ibu engko. Ini ya 15 iki. Kok serba 15.000 sih? Wes 10.000 udah bisa ketemu. Aja Mas, kok rugi weh kok Mas. Kok gak kurang mikir to Mas kok nongwong. Nah, kowe iki kurang minggir we. Heeh, engko nek ngene nek Iki nek lho nek angin iber. kena angin iber engko piye Mas engko? Jahat Mas anune BC. Ya, itu satu. Kene duit baru ini kuwi. Nah. Tapi namanya di Mas? Yang tidak kayu yang. Masa asli Tuban. Coba sepeda motor kok Tuban Mas? Eh. Eh, arep iki apa piye? Dulu enek. Boten. Boten. Dulu itu. Yang bisa dulu. Dulu. Enak. Kancaku kono Mas. Lagi sepijan. Yo ya ada. Oke. Ayo. Iki kok aku ngoceh iki ora bar. Nggih. Sampe ngekos ning ndi Mas? Arep golek anu barang lho. Kulit barang lho, tunggu apa? Iki aneh-aneh to mak gambut. Enggak toh, bangetan. Lah ya, mak iki segini iki Mas wi. Jan. Tambah enteki Mas. Wek. Ndang ayo mulai. Ayo mulai. Mas ngeribet nih bang itu. Ayo tuh cepet. Ayo, dan menggok kok kene sih ya. Numpak iki teh. Ya numpak aku iki kowe. Ya, kok tak numpak kene iki. Wes nek kono gawanen mulai ya, Wi. Motor kae aja lawe ya. Sup. Yes. Numpak kene aja. Sinan. Tak tinggal ya. Ben. Ndang ayo. Jadi numpak kuwi. Ya jadi numpak kuwi kok. Kasih do ora nek sopire kok Ndang ayo. Ya selesai. Ya sampai yang turun jalan. Kok pusing aku ngrasani, Bu. Ayo.
Umur sak meniki sing lucu-lucune. Ya kan numpak motor Iki arit nggo bakul. Kalau mbok bacok ini goang gaya guys do bakul. Ini wong ndi ya? Kudu numpak motorno ki enak. Wong kok. Karena delok ento mlirik teh larang tenan kono bacok. Pak iki aja ngono, Pak. Nang kono guak-guak. Lha nek kene iki rumah kamu gak butuh bensin. Gak seni Rene. tuyuh ya wis kok. Lho dudu wis disombe bakule, cok. Iya ta. Ngono ae. salah neh bakule. Men kok direview ning omah kok. Alah ya kuwi iki selak keblek. Urung ana isine kok. Dol. Nek tuku apa ki jenenge? Nganu cilik-cilik ngono kuwi ra oleh nganu gua njebok kek samping ngene. Ya ben to, Gak cok oleh. iki ya cah cilik iki ngenyang. Gak oleh ngenyang. Mereka ning ngene badine ya sithik. Cok kowe teh. Kowe nak mangan ki dionceki Mbak Win. Salamu kok apa mbok? Ngene lho Mbak Win. Gak baca ning Iki omah. dionceki resu ngono Mbak, sampai putih terus dikenyut. Biasanya ndak sing socekan lho Dik, ya. Yo, nek aku gak seneng ge. Sing koncekan kayak atos ngono kae cik wis tuwek. Nek iki pinter nom-nom. Tapi iki kebuacet nom isi pentil. Ning kene ngono yo ngekos wonge. Uga bilang. Ngekos bayar kos tak tukane. Ngekos teng mriku ngono. Nang ndi? Ning kene. Oh, nggone Mbak iki, Mbak Supi, Mbak Sup. Mbak Min murah to. Lah nek bature akeh apa gak? Tak wong sitok ya ora kuat, Mbak. Malah ya sak leh ngekeki timbang kosong. Ben nek pemasukan ya. Kok tak tekoni seneng kulon kalau. Di Kulon. Tante ikut dong. Ini habis makan apa? Mau Konsol. Yo yo Aduh, Jaran. Tante ikut dong. Mau mana? Sono. Ngapa sono? Kucing ya. Waduh. Masih mengguri tapi aku jajal. Engko buat jempeng ngene aku. Ayo lah. Ah. Yo, bisa gebrak. Sempet kira gelem lasan. Kok wedi men to iki? Wedi nek meteng. Tutup lawange, Mbak. Mak iki mobil ya ora ditutup lho. Kok bodoh bluwe dhewe iki lho biar ditumbas nih es kok bodoh blayu. Kamu mau kemana? Mau pulang di Cikarang. Aku mau di tengah. Jika biro Mbak Papat. Wonge oke 5. Oh, Mbak Mi. Apa kabeh loro ya? Loro. 6. Terus kendole aku mangewunan berarti 5. Kalau makan nih seperti ini loh guys, mental itu diuncai, dikupas yang rosi sampai putih, terus dimakan. Iki masih muda, tapi nak catung kok duduhe iki iso ancur. Ini seperti ini. Berarti guys. kudu gawe peso lek. Iya, kalau nggak bisa pakai pisau. Kira tuwek guys. Iki sing digawe manisan kok kaleng bareng kae yo. Iki. Enak kok dipasang ning ndi aku ra Ya iso. iya, tapi saiki ku sampe kiurus gak iso besok kok. Dipasang mbak anakku tapi mbok marane. Ya HP. Lah yang kuwi dhuwite nang ndi? Mulai HP. 6. Loh, lah piye? Saiki iki yo kuwi. Nyintek sopo? Benteng Mas Dewi lho. Bener oke. Arep bayari aku sih. Luar bayari. Gak usah aku tak bayar dhewe aku. Ini malah ngene yo, aku kok bayari to, Mbak. Ngono. Piro to sayang? Nanti WA kakak ya. Mbak aku pentol, Mbak. Udah masuk ya. Nggih. Mbak. Ya. Nyapa tak susu mulai ki. Gimana ke susu coba ke sikut. Iya. Empuk ke susu ya.
Empuk ke susu. Ini apa, Mbak? Kakak mau ikut ki lho oleh buka. Jangan. Jangan nanti hamil kakaknya. Ini apa? Lombok, telur buyut, jamur sampai kayak sini. Tinggi tahu. Lambak. Lambak bila sudah ini siji ya, aku dipangan bareng. Dhewekne lomboke ku besanu ketek Lambak dhewekne, Mbak. kemplokan. Ini kayak tas cilik ki lebih bingung kan. Cah ki dek iso awet mang dek kok. Ental. Ini Pak, kuwi kabeh. Kabeh. Di loro, telu, papat, 5, 6, 7. Oke. Aku jamur loro ae. Menengok. Tak pilihne peh. Juweh mbok kuwi. Aku ora lah. Selandi. Mas, sampai jumpa lagi ya. Gue pakai bahasa Jepang kok ngendi. Apa? Masa? Ya Allah pinter ya. Makanya nang saya ngumpul kene kampus. Emang gitu? Karo. Kayak singkat telu memang kene ae. Lagi Mbak, Jamure. jamur 5. Terus ke apa? Ndok. 5. Ini apa? Kene isine. Mas iya Mas. Tahu. Tahu. Sing gede. Yang gede pas yang cilik? Kuwi. Ya, Pira, Pak? 5. Udah, yes. Pas toh. Oke. Wis. Bagus bingung ya. Wis Bingung kelakon. aku. Piye rasane? Mbok enak ra enak ben dipangan dhewe. Engko nek ra muni ra enak titen ngono Ya lu nek. Dik. Kurang 6 tapi. Gak nek dudu ya. Kuwi gone Mas Bima. Oh, memang di Mas. Mbok gak ada butuh aku muni ngono lho. Enak tenang. Apa nek sing enak? Kabeh anu, apa iku jenenge? Lontar. Ental kok luntar. Jenenge lontar iki. Kuwi ngono jenenge siwalan kerto. Lho enak lontar Nah, nih. dibatutne siwalan kerto. Nah, gak jabat batutne siwalan Tuban. Kalau SGS ini tok ges iki nyoteng apa tok ges nang kono. Sing mae. Suami istri ini bekerja ngene iki. Ya Allah weh, saya konan. Bekerja sama. Ngene ya kudu ngono, suami istri nek duwe suami istri, nek sing duwe istri tok ya duwe sambene. Lha ora kelem golek Sing duwe istri tok Lah, iya iya. to, Mak. es degan. Degane asli. Pira, Mbak? Dalem Nak potok-potoknya pira dodolan? 10.000. 10.000. Satu, Mbak. Nggih. Timbang menek bengangin Lha jenenge. yo. Jare ngono sih arep padha tak sapa? Dek karo ning ndi wete ngono, Mak ya. Ora ada sing woh ambil kene iki. Wis Mbak dihitung ayo berapa? Kembang ini ini loro kok cita sapa njabut, Mbak? Kembang pundi to? Kembang lompongan abang iki. Nggih, nang niku, Mak. Aku sendiri kae loro. Ada olahraga ben kuru kok Mbak. Kemeruh. Kemeruh. Bukan daging, Mbak, wong mangane ra mau freyo. Mari mangan sak piring terus metu tuku jajan terus nem jeprok nang. Kenapa? Yo wong duit yo karek nukokne. Hidup kan harus dinikmati. Ya. Tambah makane. Bu sampe duit sing kecil yo ya. 7 ya berarti. Heeh. Pitu apa pira ya, Mbak? Oh, itu. Heeh. Bu pira karo? Pitu. Nganu sampe dhewe lho sing Iya. itu. Aku ra melu-melu aku lali. S6. Mbak, iki sitok. Ususnya loro. Lah dipangan kok Kamu tak kene kok dipan mak ya. Ya loro. Kowe mangan. Pak. 50. Iya wis. Bener duit karo nukono. Lah yo. Kami orang jahe. Duit ra ana enggak. Kami orang jahe kok. Tapi Mbak lupa ora. Nang omah enak tak kaya. Wes gak sah. Terima kasih. Oke, yuk. Nggih. Kita pulang. Makasih ya, Mbak. Boleh. Aku titip mak Mbak. Tak gene ngene. Ope nono, Mbak. Makasih, Mbak. Nggih. Kabul kleton iki kok ndi? Lah yo. Kok ndi to? Tutupi kono ngono. Tak Kabul golek. kleton iki kok ndi to, Mbak? Aku mbok seneni. Ning ngarepan iki. Mbok, Mbak, tak pripiro, Mbok?
Loh, maikir nono ayo. Lomboke krasa kita, Mbak. Wongku yo. Kami mawon nggih ngoten niku. Delok to kok. Tak bawa delok no. Delokan kae video ki jan iki. Senenge Wah kabeh lho, Lek. Gak tuku ta ki lho, Mbak. Mbak iki mbok rabuki apa? Iki apa Mbak mbok wae iki, Mbak? Anu tawon. Lalere ben keburono. Lah wi lho Mbak delok to bosok. Iki apa jerone, Mbak? Bawang. Ya Mbak, bawang putih karo anu. Boten tumbas alit ngeten niku lho. Aku tetes. Oh. Itu tunggale tawon nang jeruk nang buah-buah lho. Ayo, Nekno. Wiljan berhasil iku lek ngunduhnya. Ayo, guys, kok. Yang nandur kok puret ngono. Sak dimaksud mati ya? barang puret gue dimaksud di puret. Wongku wae Mbak nduk. Review. Entah minumnya legen wong kena gede. Ya. Delok entuk iki. Kemopior idune Mak Sawi. Tak enak-enak nih kalau aku mangan peh ya sampai molet. Delok entuk iki, Mbak. Lho dibukain Mbak Win, Mbak Win. Iki tak untekno ki engko garek mangan. 4 sehat 5 sempurna gitu. Pokoke lemeke yo. Mercone teko lho. Lemeke keset udan. Cuk. Gustu kaset iki. Apa? Ya iki yo Khususan. susun. Aku mengar ditinggal, Mbak. Orang numpak truk aku, Mbak. Kilo Mbak. Mantap. Iki sama saja diajikan satu ya. Sing dhewe wi mercon wi. Ki mercon. Empat lima sempurna, 7 papat kurang apa? Ki mercon. Ki mercon sing sise mau. Awas, wong Indonesia iki Ari kon rene tak bledosane mercon. Wong sesuk arep go mercon nang kono digrojoki kok. Kok disiram banyu saya. Ben kok tak gujer kok digrojok mercon. Pokoke Ari kudu dikerjani karo awake dhewe iki. Mergone Sesuk disiapno apa ya? anu, Banyu ae, banyu ae. pokoke digujer wong 3 wong 4 dilumahno diudani pokoke sesuk. Gak pokoke digrojoki sanyo kalau. Gaene Wong wis ngancam awake dhewe kok. Oh, tanano. Lah harga mercon sak kresek jere sesuk. ora tak bledosno kontole. Tenan. Dah. Isinan ari diancam karo mak. Delok. Delok level Lasmana iki. Wong media kok yo gawe video angge delok. Kok popo. Amat Sewi. janani. Iki delok live iki lho, guys. Hei dadi pangan yo, Sus. Panani. Pak, panani. Kemeruh ya wong-wong. Loh, Bu mine mangane sing roti, sing buah, sing bingung. Sempurna aku. Aku gak iso. Kayak ono dan ae sa minul-minul terus. Kita tambah delok gemble-gemble apa? Kuwale iki goblok. Duwe anak. Sing anak gak terima sing anak. Lho kok mbok dilati? Artine ada wong lho kok mbok Ora iki dilati? tak pangan dhewe. Lah iki sing wis tak kene wong. Jebak wong ah. Ora. Kontrol mantrot. Mak mbahmu iki ta. Enom iki sogrip yo. Ora wong ora panganan nak enom yo nikmat tenan. Delok-delok nome yo. Lho, panganan nak sang ngeti aku. Ya Sumali ya ngono. Tutupi nek nak ditutup ya mbok. Iya. Mbok ancup nak. Iki lho, guys, yo, Sus. Ora marah ngamuk tok. Wi laptop lho.
Rujak apa? Rujak cingur. Makan dulu ya guys, yuk. Ayo Mbak Pin, cus. Ya enak Mbak, nak ngene iki jan swarga donya pokoke. Sing piro jalet delok sing botol. Iki sak dilat tok. Iki karo iki padha barang sing mbok Padha tapi win iki Tanganmu ketok Mbak. Iki nom iki tuwek. Enak Bu. Mau wedhus ya? Masa sih aku Kalau, mau Mak. sing mercon yang Kalau Mak, jamur Mak. Aku nek jamur. Oh, enak Ibu jamur son. Wis anu jek nek duduhe ta. Jek ra dinom. Enak Gak nggo sendok no ta. Ini kok ndelok kuru. Nah, ngene sambate jere kok lemu arep olahraga cangkem. Olahraga mulut. Kalau Bu enak Bu. aku mercon. Kayak kulang kalin. Ya enak iki. Ulang kali nak nom ya enak. Nak tuwa ya kenyal-kenyal kok iki persis. Kayak tisu tak? Wong Indonesia pakanane mercon. Iki koper nek tisu. Mbak. Enak. Jadi olahraga. Gak mulute ta sing ulang. Iya olahraga Mbak. Dua dicani bisa diubah nih. Kalau Mbak Pin tahu apa? Pemercon. Mercon. Apa? Enggak heeh. Iya gak wani rene tenan. Kalau nak jajan aja mau. Mesti gak wani nak jajan kene rombo jajan. Wes ping koneh kok iki lho pentol Lah ya di iki kan kulkas lah enak. Nah, enak adem. Ayo Bu, nah Bu. Iya, tek nek ngomong iki. Penyoteng ae. Iki lho, iki jamur, guys. Jamur terucukan. ngene iki nak ora sing bentel nemok tuku ngene iki man-man. Kurang wareg mergo ne. Yo teh. Nah aku Nah, tapi oleh-oleh kan ya mesti tuku ngono kuwi. iya tapi nek kayak kok zaman biyen cek murah, Mbak. Saiki sembarang larang. alah 15 aja murah, wing penekan apa ya iso ngolane Demi 15. kontole bengangen kuwi mung nak menek iki kok. Saking dhuwure. Nah menek iki rung teko nggon. wis kelakon lho. Aku mung tra loro ki mung pengen iki lho asli. Sapa Lu ki nang ndi ya? Mbok iki ning ndi? Kok sepi gak enek blas Rumah, mae. no? Kok kelon yo. Ih, terus keringet iki. Wis sugih keringet tak jan. Ari tambah nemen. Kon aja. Kaplak. Tim caplokan tambah lagi. Tapi nek kowe. Jadi nang omah mari ngombe es degan saiki yo nosor es degan. Kira sing golek gawe enggak. Enggak tadi. Cikalane. Tek. Lho kok ya payu lho. Wong isine caplokan tok. Terus dipangan sing idam mengko. Lah nggure barang ki mang ya payu. Tak gua lah. Tak ya yo. Mbok pangan wis tak. Ora mek lu tak. Caplokan sapi. Iki sing sitok mbok teman-teman. Makan apa, Dek? Mana bang? Siwalan. Lagi? Saknya. Ya saiki kentan buahe penutup. Saiki genten legane ndajal diombe. Kok mabuk ora kok. Kan mabuk asmara. Oh, sesuk ae. Elah gak enak iki kok. Jadi sapa lorong iki seminggu ora Wis apa-apa. kudu diombe kabeh. Warung es lho lah enak. Jo sesuk ae. Besok Apa mbok ulu kabeh lho sih. Lho, Lho itu kunyang. nah, tapi dilebokne kabeh bukan lho. Lho, atas ora kena unyung lek. ora. Wis gerang mos arep dilek kabeh. Cari nyamar wi. Ah nggo sik. Duduk, Dek. Nek maem duduk, Dek. Tak bulane sing gak lho dijejel nek kabeh dikunyah. Gak apa-apa. Terus juk nelali mengko Bu yo coba kayak nggon saus, Bu. Kira lho gak enak lho.